terkipane mikir lafate ku ulang hadis yo. Wah, angel lafate ku. Masyaallah. Cara ana tekanan temenan iku ngulang hadis yo. Sorokan hadis ngono mantep yo. Insyaallah. Bismillah. Jadi jong. Aku saelingku kontep yo. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Sumo buka ra apa nek ra wadak blegedeg. Buka ra apa sumo ya ra apa. Wa idza roma lan nalikane dakwa ai kodzafa tegese nuduh sapa arrajulu wong lanang zaujatahu ing bojo wadone rajul dakwa bizina kelawan zina. Fa alaihi mongko iku melarat ing atase rajul haddul qadzafi had utawi had qadzaf. Wa saya tilan bakal teko apa annahu sak temene kila haddul qadzfi samanuna iku 80 apane jaldatan sabetane. Illa ayyukima angin yento ngetekake sapa ar-rajulu wong lanang al-qadzifatu tukang dakwa zina sapa ikilah rajul ngedekno al-bayyinata ing saksi bizinal makdzufati kelawan zinane wadon kang didakwa zina bizinal makdzufati kelawan zinane wong wadon kang didakwa zina. Nomor loro il awi walaina utawa yen to lian sapa ikilah rajul az-zaujata nglian sapa rajul az-zaujata ing bojo wadon al-makdzufata kang didakwa zina sapa ikilah zaujah. Wa fi ba'din nusakhilan iku tetep ing dalan sebagiane ikilah pira-pira teks matan utawi ana lafat awyal ta'ina. Awyal ta'ina berarti nek awyal ta'ina utawa ngene awyal ta'ina utawa nekani li'an sapa ikilah rajul ai bi amril hakim oleh nekani li'an kelawan perintah hakim au man utawa wong fi hukmi kang tetep ing dalam hukume ikilah hakim. Kal muhakami kaya dene muhakam wong kang didadekake hakim atau penggantina hakim utawa muhakam itu ya yang diangkat hakim, ora hakim tapi man fi hukmihi. Ngene. Ya, jadi kasusnya ngene wingi to kasusnya ketika ada seorang lelaki melihat istrinya sedang berzina. Tapi dekne iki gak duwe saksi papat. Tidak mempunyai saksi 4. Kan ketika orang berzina nanti bisa dia dihukum rajam. Dihukum rajam itu dibualangi watu, dipendem setengah awak nek zina. Wong nek zina wis tau nikah kok zina, dipendem setengah awake, dibualangi watu sampai mati nih. Itu kalau memang memenuhi syarat. Ketika orang melihat orang berzina 4 ya, 4 bareng. 4. Lah, nanti terus orang 4 ini biangkana misalnya lapor ning hakim, Pak Hakim, saya melihat Hindun ini melakukan zina. Ini diterima. Ketika sudah orang 4 ini bersaksi di depan hakim seperti itu, maka Hindun ini harus dihad, yaitu rajam. Dibualangi waktu sampai mati nih kalau memang itu zinanya muhson. Lah, iki delalah sing ngerti muk zauje tok. Zauje ngerti bojone ditumpaki wong, ngape dipateni eling dosa ya. Iki nek tak pateni aku ya engko dihad kisos percuma kan, cara percuma lah aku nak engko di urusane tambah dawa. Ya wis lah. Diterima padanya, misalnya bojone dizinane wong. Maka ketika kok dekne menuduh istrinya menuduh zina, maka sang suami ini harus dihad qadzaf. Maka dia harus dihukum qadzaf. Hukumane wong sing qadzaf itu nuduh zina. Hukumane wong nuduh zina itu 80 sabetan. Kan suaminya tadi kan hanya tahu toh, ngerti istrinya ditumpahi wong. Lah sing ngerti kan dekne tok kan. Maka ketika dekne mendakwa zina, kowe zina yo, terus dilaporno ning hakim. Pak Hakim iki bojoku zina. Ya hakim ya gak akan mau menerima. Gak akan mau menerima. Gak akan mau menerima. Justru malah dia yang akan dihad nanti.
Berapa hadnya? 80 sabetan. Buang kau 80 sabetan. Kecuali si laki-lakinya tadi, yaitu laki-lakinya tadi, sang suami bisa mendatangkan saksi. Biangkana misalnya lagi ngopi ning omahe ngejak kancane, lho kok omahe kok delalah gak kancingan mbok jenenge wong nglakoni keelekanku dengan berbicara aku delalah ku ana sing kurang, maksudnya ana sing kurang sempurna lah Kang, mesti ana sing kurang delalah bolali dikancing, cucuk ditutup jedet ngono kan. Jedet. Ujuk-ujuk karo kancane papat yo. Terus kancane kan biasa ngelonang-ngelonong ning mburi ape gawe kopi. Kok ana suarane? Ini wong papat, kok ana suarane? Dilala suarane, niku jarak yo. Niku jarak yo. Jarak ra oleh malah mardutu syahadah yo. Jarak kan? Jarak. Misale yo ucuk-ucuk. Ya iki contoh liya lah. Dilala jendelane bukaan lali. Yo ora bukaan skordene gak tutupan. Atau selembune bukaan lah. Jendelane bukaan. Bojone lagi liwat, ape ngopi ngono dalu-dalu wong piye. Bareng-bareng. Dek, ono wong ditumpaki ku sapa? Oh, bojoku. Oh iya bojoku. Iki kok wong papat iki lapor di depan hakim. Ini yuki ma'ar-rajul al-bayinah. Ini seorang lelaki mendatangkan bayinah saksi, yaitu saksi 4 tadi. Atau bisa juga contohnya dibalik gini. Lelaki itu dia tahu bahwa istrinya serong. Tapi yang tahu dia saja. Tapi orang lain juga pernah memergoki istrinya itu berbuat zina dengan 4 saksi full. Pak Hakim, saya menuduh istri saya berbuat zina. Dia harus dihad. Hati apa rajam. Loh, kowe buktimu ndi? Kowe iso nekano bukti enggak bisa. Ada 4 saksi yang menyaksikan istri saya telah berbuat serong. Jakai juga pernah menyaksikan. Tapi persaksian saya kan enggak diterima wong saya 1. Nah, ngono iku maksudnya contohno ya. Iso nyontokno itu ya. Ngulang iso nyontokno ini ya. Au yulaina atau li'an. Jadi gampangane ini, seorang suami yang menuduh istrinya telah berzina, memang faktanya berzina. Iki memang faktanya ana kalane berzina, ya. Biasanya akan cuma sini berzina tenan. Nek ora berzina yo malah tambah dosane gede kan tenanan dekne iki. Lelaki kalau melihat istrinya berzina, terus dia ngomong ke hakim bahwa istri saya berzina, maka dia akan dihad. Kecuali dia bisa mendatangkan saksi atau dia sumpah li'an. Sumpah li'an ini menempati posisinya 4 saksi mau. Paham? Gampangnya posisinya sumpah li'an itu, gampangnya sumpah ini bisa manzilai, bisa sama dengan 4 saksi. Yo sumpah li'an yo ikingko. Ya asyhadu billah, saya bersaksi demi Allah bahwa saya ini orang yang sungguh saya mendakwa menuduh istri saya Fulanah binti Fulanah dengan berzina dan anak yang telah dilahirkan Fulanah itu bukan anak saya, ngomong ngono. Dan saya siap mendapat laknat Allah jika saya berbohong. Iki sumpah li'an koyo ngono. Berat iku sumpah li'an niku. Gampangane sumpah li'an iku padha karo nekakno 4 saksi lah gampangane. Lah dekne iso tidak dihad kalau dia sumpah li'an siap. Pak Hakim, saya menuduh istri saya berzina dengan ini, dengan Zaid. Loh, kamu enggak punya saksi enggak punya. Tapi saya berani sumpah li'an. Maka ini tidak dihad, paham? Tak terangno sik maksudnya engko ben ora bingung. Nak wis si suami wani sumpah li'an, maka konsekuensinya istri harus dihad zina. Maka dia harus balemi kan ngono. Karena manzilah sumpah li'an itu sama dengan syahid mau ya Pak. Wis, karek maca. Kaya kula mongko ngucap sapa iki la zauj indal hakimi ing dalem sandinge hakim fil jami ing dalem masjid jami alal mimbari ing atase ale tetep ing atase mimbar fi jamaatin kelawan hadire golongan minan nasi kang saking menusa di depan orang banyak Kang. Tapi ini bukan syarat lah, ini sunnah. Aqalluhum kang utawi luwih sithik-sithike iki lah jamaah iku arba'atun wong 4. Dadi dekne ngomong ning hakim ngene, asyhadu billah ing lafat asyhadu billah naksani ingsun billahi demi Allah innani sak temene ingsun iku laminas shadiqin iku yektine wong sing temen kabeh fima ing dalem perkara Roma itu kang ndakwa zina sapa ingsun bihi kelawan ma zaujati ing bojo wadon ingsun
al-ghaibata kang ora hadir ing dalem majelis sapa zaujati al-ghaibata kang ora hadir ing dalem majelis sapa zaujati rupane fulana tabmina rupane fulana minazina saking zina. Jadi itu sumpalian ya, asyhadu billah innani la minas shadiqin fima romaitu bi zaujati fulanah minaz zina. Itu kalau memang istrinya tidak ada. Wa in kanat lamun ana sapa zaujah hadiratan iku hadir ing dalem majelis asara mongko isarah sapa zauj laha maring zaujah sing didakwa zina mau biqaulihi kelawan dawe zauj ing lafat zaujati hadhihi. Dadi fima romaitu zaujati hadhihi ngono ya, berarti fima romaitu zaujati hadhihi minaz zina, berarti ngono. Wa in kana lamun ana hunaka iku tetep ing dalem kono panggonan waladun sapa anak yanfi kang menafikan ya ora diakoni anake. Sapa yanfi kang menafikan sapa ikilah zauj hi ing ikilah walad zakara mongko nutur sapa ikilah zakara mongko nutur sapa ikilah zauj hu ing ikilah nafyul walad hu ing nafyul walad fil kalimati ing dalam kalimat pira-pira kalimat faqala mongko ngendika zauj kalau memang dia mempunyai anak yang harus dinafikan ya harus dinafikan sekalian karena ini kasusnya memang seperti itu Kang, banyak kasusnya ya kakak saya ya wong Juruwangi ya kakak sepupu saya kan kerja di Jakarta di Tangerang. Jadi kan kalau kerja itu ya berangkat itu jam 6 sampai Jakarta itu jam 8 sampai Pancoran ya. Kan lumayan jauh dari Pasar Kemis ke Pancoran ya. Berapa jam Kang Abil? 2 jam. Itu kalau ya normal, kalau bisa-bisa ya 2 jam setengah Pancoran. Gak ngerti Pancoran Kang Bari? Ya Gusti, ora pengalaman deloken mudi motor trail ora pengalaman. Lah peneke pun ora pengalaman lho, cung kok. Tak main blas. Oh no. Iya. Kang Uda, roh. Malah tambah roh. Sing ana patunge lho. Nah, iku jenenge patung apa Kang Rifki? Lho deloken malah ra pengalaman. Lho deloken apa Kang Jonik? Patung Dirgantara. Oh, bocah kok iso dulu antara pengalaman itu. Ndani kok iso. Tidak pengalaman ya, masyaallah. Pancoran. Ya saya itu kan pengalaman kan. Jadi enggak koyo gayamu koyo pengalaman ngono. Stylane lagu Inggris kadang, tapi ula-ula ora pengalaman. Ya, waktu sembuh cung. Nah, ini memang kasusnya seperti itu. Kalau pulang itu saudara saya itu jam 6 Kang, 6 sore. Terus sampai rumah itu jam 8 malam. Lah istrinya itu dizinai ya. Dizinai. Terus akhirnya itu ketangkap itu. Ternyata anaknya itu yang terakhir itu tidak diakui anak. Dia enggak merasa itu namanya nanti dinafikan. Berarti anak ini hasil zina, bukan dari saya kan. Ketika kasusnya li'an seperti ini berarti dia sudah sumpah li'an terus punya anak yang dia merasa itu tidak anaknya, yakin tidak anaknya, anak hasil zina, maka harus dinafikan sekalian. Wa anna hadzal walada minaz zina, anak ini bukan anak saya, itu anak hasil zina. Suami mengatakan seperti itu. Fi wa inna hadzal walada lan sak temene kela anak iku minaz zina, saking hasil zina, walaisa lan ora ana sapa hadzal walad iku minni saking ingsun, itu bukan anak saya. Wa yaqulu lan ngucap sapa al-mulainu patung Pancoran. Sapa wong sing li'an hadil kalimati ing iki saking iki kalimat arba amarratin oleh ngucap kelawan papat pira-pira ambalan. Wa yaqulu lan ngucap sapa ikilah mulain fil marratil khamisati ing dalam ambalan al khamisati kang kaping 5 ba'da ayyaidza ing dalam sawise yen tok nuturihu ing ikilah mulain sapa al hakimu hakim awil muhakkamu utawa muhakkam wong kang didadekno hakim bitakhwifihi kelawan meden-medeni ikilah
mulain kelawan medenine ikilah sapa mulain ya kena lahu maring ikilah lahu ya idhofah gini nganu kok bitakhwifi kelawan meden idhofah gini fa'il kok bitakhwifi kelawan medenine ikilah hakim lahu maring mulain medeni min adzabillahi saking azab Allah taala fil akhirati ing dalam akhirat wa ana ulan saat temene azabullah iku asyaddu luwih banget min adzabi dunya katimbang azab dunya. Jadi wong iku mau kan seorang suami ngucap sumpah li'an 4 kali ya wa anna hadzal walada minaz zina wa laysa minni ngucap 4 kali. Terus ngucap yang terakhir yang kelima ya sebelum itu mau melanjutkan kelima hakim itu memberi mau idza dulu memberi masukan dulu nuturi dikandani nang temenan kowe apa yang ngelanjutno sumpah yang kelima diwedeni nak kowe sampai goro sampai berdusta azabe Allah ning akhirat ya iku luwih gede daripada azab ning donya. Jadi azabe Allah ning akhirat iku luwih gede. Maksudnya luwih gede andekan iki tak benarkan kowe engko untuk azab akhirat. Andekan ini tak benarkan kamu tak menangkan dengan kamu bersumpah kelima kan wak wedok mau kan jauh harus jihad zina kan kowe wedi dadi wedi azabe Allah. Lah azabe Allah iku luwih banget dibanding azab dunya. Nah azab dunya kan mau disabeti ning 80 wis ta kowe gampane cara-cara bahasa halia iki wis kowe nek ngapusi gak popo. Ya nek kowe ngapusi azab ning dunya iku luwih enteng daripada kowe besok disiksa ning akhirat. Nek kowe misale ngapusi jadi azab ning akhirat itu lebih berat. Ya, ngono lho gampane kan kok lho kenapa kok ana hubungane karo azab dunya kan dikandani maksudnya umpama kowe saiki ku ngaku bahwa iki kowe sumpahmu iki goro kowe kan jihad kan akhirnya kan iku ije enteng daripada kowe iki tak benarkan terus akhirnya bojomu tak rajam terus besok kowe disiksa Gusti Allah sebab nuduh zina dosane tambah double akeh kan sebab menyebabkan istrinya meninggal terus dia menuduh zina dosane tambah double kan malah ngono. Lalu meden-meden ini dengan lafaz ini wa annahu asyaddu min adzabid dunya. Iki sing sumpah sing kelima wa alayya lan iku melarat ing atase ingsun laknatullah utawi laknate Allah ing kuntu lamun ana sapa ingsun iku minal kadzibin. Setengah sange wong sing goro kabeh bima ing dalam perkara Roma itu kang dakwa ingsun bi kelawan mahadhi ing ikilah zaujati minaz zina dan saya akan mendapatkan laknat Allah jika saya orang yang berdusta dalam mendakwa, dalam menuduh istri saya berzina. Aku siap untuk laknati Allah kan berat itu. Wa qaulul musannifi utawi dawe musannaf alal mimbar fi jama'atin maula dawuh alal mimbari fi jama'atin iku laisa ora ana apa qaulul musannaf alal mimbar fi jama'atin iku biwajibin wajib fil li'an ing dalam li'an balwa balik utawi alal mimbar iku sunnatun sunnah wis wa ta'allaqu lan gumantungan bili'anihi kelawan li'ane kila zauj ai zauji tegese zauj wa illam tulain senajan orang bales li'an sapa az-zaujatu zaujah apa sing gumantungan khamsatu akamin 5 pira-pira hukum. Jadi nak zauj ini sudah sumpah li'an yang seperti itu nanti akan berhubungan. Ada 5 hukum yang berhubungan. Ada 5 hukum yang berhubungan tentang hal ini. Ya. Ahaduha utai salah sijine khamsah. Ada kaitan nanti dalam sumpah li'an ini. Konsekuensinya apa? Gampangane ngono lho. Hubungannya nanti apa? Sukutul haddi iku gugure had ai haddil qadzfi tegese had nuduh zina lil mulaanati maring apa? Zaujah kang dilian anhu gugur anhu saking zauj. Ingkanat lamun ana sapa iki la zaujah iku muhsonatan muhson. Ya wasukutut takziri lan gugure takzir anhu saking zauj ingkanat lamun ana sapa zaujah iku ghairu muhsonatin iku ora muhson. Nomor 1 berarti zauj yang bersumpah li'an tadi
tidak dihad, alias hadnya gugur karena dia telah berani bersumpah li'an, ya. Jadi dekne apa gugur hati nek anjan zaujah iki musona, gugur takzir kan berarti didera kan. Nek gue rumusan kan diangkana misalnya gue rumusan ya berarti bojone sing ora muson ya. Berarti zaujahe ora muson. Ingkana gue rumusan. Jadi mungkin durung tahu durung tahu dikumpuli terus malah dikumpuli wong liya ya iso wae kan ngono. Nah, maka nek kaya ngono berarti takzirnya piro? 100 kali jam bukan ya had maksudnya lah. Terus dibuang tahrib selama setahun. Watani utawi sing nomor pindho iku wujubul hati wajib had alaiha melarat ing atase zaujah ay hati zina tegese had zinane zaujah muslimatan iku muslimah kanat ana sapa zaujah au kafiratan utawa iku kafir ilam tulain lamun ora wani lian sapa ikilah zaujah. Nek zauj kok sudah berani sumpah lian maka zaujah harus dihad apa zina, maka zaujah istri harus wajib dihad zina. Kalau zaujah kan gini misalnya berarti kan gini mau kan kasusnya zauj bojo lanang ngerti memergoki istrinya sedang zina. Terus dia nggak punya saksi, terus akhirnya ngomong ning hakim, Pak Hakim, saya bersaksi bersumpah, ya saya bersaksi bahwa istri saya ini telah melakukan zina dengan orang lain. Kamu punya bukti? Tidak punya, Pak Hakim. Tapi saya berani melakukan li'an, tapi saya berani melakukan sumpah li'an. Yo li'ano. Ketika sudah melakukan li'an, maka had nuduh zina. Dia kan wis nuduh bojone toh. Bojo wadone berarti gugur. Terus istri yang telah dituduh ini maka dia harus dihad zina. Kalau dia muhson berarti harus dirajam sampai mati, kan ngono. Tapi kalau zaujah ini berani genti li'an, kan dipanggil. Sekarang saya panggil zaujah, kamu di sini. Ini suamimu telah menyaksikan kamu berzina. Lah mana buktinya? Dia gak punya bukti tapi dia berani li'an. Wis li'an akhirnya li'an ning ngarepe bojone kan ngono kan. Akhirnya li'an ning ngarepe bojone. Berarti ini zauj seorang suami telah li'an, suamimu telah berani li'an. Berarti kamu konsekuensinya harus dihad. Sebentar Pak Hakim, saya juga berani li'an. Nah, ngono. Kalau istri membalas li'an berarti istrinya lolos dari jeratan hukum, yaitu hukum apa? Rojam ngono lho. Iki maknane au illam tulain ngono. Jadi saring melian. Liane yo ngene berarti liane zaujah yo berarti yo wa alayya ghadabullah in kana minas shadiqin sing terakhir. Saya siap mendapat murka Allah jika suami saya ini orang yang benar. Cara suami saya itu orang yang goroh ngono lho. Asyhadu billah inna fulan la minal kadibin. Suami saya itu sumpah demi Allah dia orang yang goroh telah menuduh saya zina. Dan saya siap mendapat apa? Dan saya siap mendapat murka Allah kalau memang suami saya benar dalam ucapannya. Terus wes wasalitsu utawi sing nomor telu iku zawalul firasi iku ilange lemek. Wa abbarola nembungno anhu saking zawalul firash sapa ghairul musannifi sapa liyane musannif bil furqati kelawan pisah al muabbadati kang selawas-lawas. Artinya sudah tidak bisa dinikahi lagi dan tidak bisa dirujuk sampai kapanpun. Istri yang telah disumpah li'an itu tidak bisa dibaleni dirujuk sampai kapanpun. Tidak bisa dibaleni pisah sampai kapanpun. Wa ya utawi ki apa? Furqah mu'abbadah iku hasil atau niku hasil zahiron ing dalem zahir wa batinan lan batin gak bisa. Wa ing kadzaba senajan ngorohake sapa al mulainu wong sing lian nafsu ing awak dhewe niki lah mulain meskipun cara suaminya ini berbohong
berbohong, dakwa zina bojone, ya karena dendam atau bagaimana, dendam gara-gara istrinya, ya apa sering berduaan dengan lelaki lain tapi gak pernah berzina untuk misalnya metu delalah jagungan karo wong di cemburu apa akhirnya didakwa zina. Tapi dia goroh dalam liani, tetap meskipun goroh karo liane, akhirnya dia lian terus istrinya kan berani lian juga wong dia benar-benar tidak berzina. Maka si suami kepengen ngerujuk piye gak bakal iso meskipun iku mesti kadzdzaba al-mulain ngono lho. Meskipun dia ngapusi dengan sumpah liannya mau lo ya. Warabi'u ta'is nomor 4 iku nafyul waladi iku menafikan anak. Anil mula ini saking wong sing lian. Berarti anak sing dinafikan dan saya bersumpah jadi anak tersebut itu bukan anak saya. Itu anak hasil zina. Berarti kalau seorang bapak sudah sumpah lian dengan menyebut seperti itu maka anak ini sudah putus dari bapaknya. Kalau memang tidak ada ilhaqun nasab dari qaif. Iki nek ngene kitab mahali ngono. Kecuali kalau ada ilhaqun nasab, misalnya ngene. Kan ngene Kang. Dia kan menafikan anak, tidak mengakui anake. Jadi anak yang dilahirkan istri saya itu bukan anak saya, tapi anak hasil zina. Kan berarti kan anak yang telah dinafikan ini berarti sudah putus hubungan nasab dengan bapak yang telah menafikannya, paham? Kecuali kalau sudah ada ilhaqun nasab. Cara saiki ya mungkin di tes DNA. Tapi tes DNA pun ya itu cara kekuatan yang gini fikih itu ya perlu dibahas. Tes DNA ya. Biaya tes DNA itu kan mahal ya, enggak sembarangan orang kuat. Ngerti Kang Rifki? Tes DNA bayar piro? Tes DNA itu mahal. Nah zaman kaya ilhaqun nasab go qaif. Ada seorang itu memang pakar dalam menemukan nasab. Ini namanya qaif. Nah, itu nanti dalam kitab mahali itu ada istilah qaif itu. Orang yang ahli menemukan nasab itu namanya qaif. Qaifun. Terus amal mula anatu anapun wadon kang dilian wala yantafi mongko ora ilang anha saking mula anak apa nasabul waladi nasabe anak. Yo dohir nek ibuke yo tetap selamanya ibunya wong dia melahirkan, artinya dia tidak akan hilang kenasaban. Artinya tetap ije ibuke lah intine ngono. Nek mau kan wis ora bapake, nek iki tetap ije ibuke wong dia wis ngelahirno kan, paham. Wal khamisu ta sing nomor 5 iku at-tahrimu ngaramake lil mula anati maring wadon mula anah alal abadi ing ngatasé selawase wala yakillu mongko ora halal lil mula ini maring wong sing lian apa nikahi kila mula anah walalan ora kena apa wat uha mati mula anah bimilkil yamin kelawan milkul yamin dadi budak misale kan laukanat lamun ana sapa ikilah mula anah iku amatan amat washtarolan tuku sapa ikilah mula nha ing amat berarti ngene berarti mau duwe iki nganu Kang sing dilian berarti bojone budak misale. Bojone budak. Terus dilian kan wis dadi furqah muabbadah ta. Maka tidak boleh dinikah lagi atau diwati dengan cara milkul yamin. Misale dikne kan mau kan bojone sing mantan istrinya kan yang telah dilian ini kan budak. Terus dia dituku. Nek tuan Sayyid kan boleh jima karo amate kan. Nah, ini pun tetap enggak boleh. Itu maksudnya takbir iki laukanat ammatan washtaruha. Wa fil mutawwalati lan iku tetep ing dalam kitab sing didawakno ziyadatun utai tambahan ala hadzil khamsati ngatasé iki 5 minha iku setengah sanging hadzil khamsah sukutu hisonatiha utawi gugure oleh dimuhsonake iki lah zauja fi haqqi zauji ing dalam hae zauj ilam tulain lamun ora bales sapa iki lah mula anak hatta lau qadzafa sehingga lamun nuduh zina sapa zaujah ing zaujah ba'da dzalika ing dalam sause lian bizinan kelawan zina la yuhaddu mongko ora diat sapa zauj. Jadi nomor 5 berarti diantara ada tambahan lagi berarti dikne iki wis gak diarani wong wedok sing ihsan ning ngene hakis zauj.
Ya. Nek ancen dede gak bales lian. Misalnya ngene, misalnya dekne. Nah, contoh ya. Kan dekne mau kan si suami kan wis berani sumpah lian kan. Itu kan. Terus akhirnya sang hakim ngomong, nek gini bojone, kamu berani membalas sumpah liannya suamimu enggak? Akhirnya bojone, saya enggak berani. Saya enggak berani membalas sumpah liannya. Loh, kalau kamu enggak berani membalas sumpah liannya, kamu besok hari Ahad, kamu seminggu lagi nanti saya hukum rajam. Ngono. Karena ini antri hukum rajamnya. Kamu harus saya hukum rajam sampai mati. Akhirnya, terus setelah itu Zauje ngomong bojone, mantan istrine mau sing dilian. Oh, wong wedok pelacur, wong wedok zina. Itu enggak apa-apa. Artinya sudah tidak ekson ning ngene hak uzur, tapi ning wong liya ya ora oleh. Wong liya terus nuduh zina ora oleh. Sing oleh ning ngene fi hakis zauj. Andai kan kok nuduh ngono neh ya, maka tidak dihad, zaujnya tidak dihad karena sudah sukutul ihsan. Paham? Iku maksudnya iku takbir iku ngono ya. Tapi nek wong liya nuduh zina ya tetap iso dihad ya, paham? Kalau orang lain nuduh zina dihad, kalau zaujnya tidak. Karena nanti ada masa di mana masa itu dia akan dihad nanti ahad misalnya. Lihat pas dino kesuk dene ngomong ngelek-ngelek bojone, oh pelacur wong wedok tukang zina. Kan nuduh zina. Maka si suami tidak dihad karena sudah hilang kemuhsonannya. Wa yasqutu al haddu. Allah alam.